iki wong lemah dhuwur iki do sambat. Jane lemah dhuwur iki melok anu ora to. Cek eloke ngetas ora ngono kan ngetas kan dibangun kabeh geng. Iki karek lemah dhuwur yo geng sing ngene geng dalane iku yo. Lemah dhuwur kan nanti sampai pembangunan ini kan sampai dungki Megiri geng. Tapi buat tahun berapa juga ngerti, entah tahun depan atau kapan juga ngerti geng. Mungkin nek main fokus gede-gede geng. Anak itu pangan iki. Joget. Mbok ya? Pangan ibu. Cik piro ndoke berarti karena ya kayak jeruk katru kayak gitu ya entek geng pas dipangani mbok dhewe kok geng gak situ ndek ini 15 karek 5 geng apa kira Sejun, ini. Bos, semangat geng. Cuacanya ra mendung, tenang ya. Rame iki. Darah ngertiin Arjinggo geng, ya ora tau mbah. Ora tau mbah geng sekarang tak mbah saya. Kalau tambah mesti udan, tak mbah udan niki tengah geng. Jangan besok sudan. Sok dan ngono iki surene geng. Tiwi. Iki gak mbah ya gak udan no, ngandani kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setengah 8-an ya. Iki ngajuno kon tadi ini adik wis mangkat wis enak. Kita mau ngambil ayam biasa. Soalnya kan nganggo vario geng, nganggo iki. Deko. Paling nanti pulang lagi hari Sabtu wis. Pulang nek gak sebelum hari Sabtu ataupun hari Sabtu gak ngerti nanti. Itu tanggal 28 geng, kita tanggal piro? Berarti 4 hari lagi ya. Berarti ya Sabtu. This is my kingdom. This is my kingdom. Rupanya petani atau mempapokan ini kayak gitu geng, sing gak ngobrol kalau soalnya longgar nih kuburan geng udah nyetar berarti yang getas gidulan. Ini udah masukin getas gidulan geng kalau ini geng.
pengen pakai gini, saya nggak tahu ketemu geng. Biasanya lewat gang sate terus tak kira tahu ketemu. Nah, ini geng, mau nggak? Oke, Le. Bu ayam. Ini masuknya sudah lemah dhuwur, geng. Itu tuh. Ini masuknya sudah lemah dhuwur. Sampai tempatnya gini. Street. Tadi geng, lewat kono apa lewat kono nih? Lewat kono. Orang jalan elek, geng. Terus lewat jalan geruja lah, geng. Jalan yang butuh pembangunan, geng. Ini wong lemah dhuwur iki do sambat. Jane lemah dhuwur iki melok anu ora to. Cek eloke ngetas ora ngono kan ngetas kan dibangun kabeh, geng. Iki karek lemah dhuwur lho, geng, sing ngene, geng, dalane Bu yo. Lemah dhuwur kan nanti sampai pembangunan ini kan sampai dungki Megiri, geng. Tapi buat tahun berapa juga ngerti, entah tahun depan atau kapan juga ngerti, geng. Mungkin dan ya selesai. Monggo Pak Tris, geng. Pak Tris Jemblung. Apik suarane. Wah, tapi ya sing gak nglati ngene iki lho, geng. Ya Allah. Saiki setiap kali mesti enek, geng. Kurangnya kesadaran masyarakat. Harusnya dari kayak nguri omah ditumpukno dibakar ngono jane wis nyampleng jane yo. Ini loh.
masih satu geng. Pasar geng. Sekolahnya sudah baik geng. Sampai geng, tapi cuma kita gurunya masih masuk. Nah itu ya, sudah masih masuk. Biasanya nak isu ini rame geng, udah ngomong jalan-jalan kalau pendil dia mesti buka ini. Tak teka aneh. Itu es buka ada ya ini? Hah? Dengaran es buka ya ini? Allah. Kenapa? Kai? Kenapa? Konten no? Oh. Ini apa sih? Tak juga. Lah kok ngombe aku gak ngombe es spray. Spray gak ngombe es. Pak, ya kurang urus. Iya lah. Ojo ngambil terus isin aku. Isin karo sama bos. Isinan. Ndel biasanya piye lah. Geng nak apa belanja jajanan botol lo geng ready kabeh geng. Aku. Ready kabeh full ki lo geng tapi ra entuk utang. Anake yo kuwi. Diangkrek kok. Minuman ready. Delok ana kok antar yo karek ale-ale tok enake. Wis santai kok. Ndil ngengkel kok. Ini kau jentar juga karena ale-ale tok. Lu yang di sana nih udah nyobain full. Ini lah sih. Hah? Tuh iya no. Entak oh. Entak tol tenai. Sih entak. Tangguh sahur barang gitu. Enak. 10.000 kok. Nek gak enak takon balik nah. Aku ya saja nih enggak tuh. Mas. Enggak pun. Wah, mulai geng rumpi wek wandul rene wis engko neh krono neh. Balikno ayam sik dimarinasi dulu. Hampir sejam, geng. Aku ning kene kental-kentil geng. Krono neh. Iki rame terus ngene bari geng iki ibu masak kuwi lho geng. Sing di iki lho geng sing tak konten ki lho. Sepopi yang kena bom belas re kena belas orang ni main toko sedikit geng Anak itu pangan itu joget mbok ya pangan ibu cik piro ndoke berarti karena Ya. Kayak jeruk katru kayak gitu. ya entek geng wah dipangan ibu dhewe kok geng gak situ ndek lah ini 15 karek 5 geng Ini cek 8. Cek ngelawan. Aku ya kemang kok tangan iki. alah goblok ini boke sing ndi iki ya alah kalau geng lu boke lu goblok goblok Terongan. 15 karek 5 geng ke apik geng warnane geng sing kae iki apik lagi lho opo ki opo ki bluk ki lho bluk geng mbok geng ki lho bluk Ini anak itu. lah Pula tapi tak tadi. Nanti nak rendingnya.
gabruk lele. Kan 15 geng, mentoke 15. Iki mentoke 15 ini ada 30. Malah karek 5. Biento. Wis metu anake saloke. Loro. Terima loro lah wong 13 kok, karek 5. Oh, yo iseng. Shell. Cilo. Tre, pus. Cilo, pus. Nah, iki lho, geng, iki ketok iki. Loro iki to, mana iki lho, geng, anak iki lho. Nah, iki anak iki. Iki mbok iki. Iki produkane yo iki, loro iki. Anak iki, geng. Wis. Owi, geng, win. Pik ora. Ayo mau geng, usahane maragi terancam gagal gagal panen dah. Usahane maragi terancam gagal iki, geng. Usaha kecil-kecilan milik geng, mentok, geng. Iki kan kita itu yo enek mentok, enek pitik, geng. Cuma ini yo kuwi lho, geng. Mentoknya yo kok yo enek sing ngono ya. Tapi yo lagi roh kuwi ra gitu. Roh kuwi anggar entuk dipangan. Wis nates lah malah dipangan. Mboke piye yo? Gabruk iki asine. Kok nak pitik, ngopeni pitik kok wayah rame-rame ini pitik terus diserang kering ngono kuwi lho. Kok nak mati ra kira-kira. Serba repot, geng. Kita mau ke jalan-jalan sekitaran TPN lagi ya, geng ya. Ada info pembaruan apa ataupun ada info apa dari sekitaran desa kecil di tengah hutan yang sangat indah ini yang akan menjadi destinasi untuk para orang-orang mudik, orang-orang jauh, wong Jakarta, wong indilah wong Jakarta, wong Kalimantan, wong Sumatera, wong Jerman, wong Inggris ngolak dorene kabeh, geng. Kok dilungkas mobil-mobil apik, mobil-mobil mewah do lewat kene kabeh, geng. Kowe engko dilihat ae kepiye ini. Ada pemberitahuan apa lagi, ada info apa lagi, ada apa lagi. Intinya yang pas pemasangan itu tadi ya, pemasangan pelang jalan itu sudah saya up di TikTok dan yang nonton itu sudah sekitar 12k sekian lah. Itu dalam waktu 1 hari ya. Sudah 12k sekian. Semoga nanti dari pihak Dishub ataupun Bapak Bupati ini meminta untuk dikasih ke tiang sendiri, jangan dicantolkan di situ di lampu jalan perempatan itu, geng. Tidak estetik. Banyak wong sebenarnya gak ngerti masa arep mandek sene perempatan ini. Ini kan gak mungkin, geng. Harusnya 50 meter atau 100 meter sebelum itu sudah dikasih plang itu, sebelum perempatan itu ya, 50 atau 100 meter sebelumnya sudah dikasih plang itu. Setuju ora? Nah, aku ngono, setuju mesti ya. Ya, kita nanti gas ke sana yuk. Sekalian lah konten, geng, sekalian dal yuk, mumpung cek ya ini mumpung orang goreng chicken. Oke, gas.